ngampel saking Sumatera Palembang niku. Nggih. Lho mboten tengene Brawijaya. Nek miturut pemanggih kula. Sing jujuk winane nika to. Nggih. Sing jujuk teng nggih. Brawijaya niku kusen. Kusen dadi kusen kasan dadi kasan kusen ngoten. Kasan niku dadi Raden Patah, kusen dadi Dipati Pecak Tondo niku. Nek kusen jujuk teng ngene Brawijaya. Mergo nalika teng Palembang geger niku Raden Damar iku kali bojone anakku ki besok dadi raja. Gak iso wong kowe mau turun bupati kok. Iki lho kasan ki lho iso dadi raja engko anak Brawijaya. Ora iso. Kusen disiki budal jujuk teng ngene Brawijaya ngoten lho. Sing kasan. Kusen supaya diakoni dadi iso dadi ratu nurun Brawijaya. Nang kasan niku jujuk teng ngene Sunan Ngampel didukung para wali kangge tuntunan kerajaan Demak agama Islam. Niku nek sejarah kengken kula. Boten Sunan boten kok gone Brawijaya kali Raden Patah boten niku sing dukung wali sing Raden Kasan niku boten Brawijaya. Nah nek Sunan Kalijaga sing nolokaken Brawijaya niku nanging dicukur rambute mboten cerdas dijak mantuk niku. Ana ngoten ageman sampean mboten sampean salahaken. Buktine rambut mboten cerdas dipotong. Bukan terus Sabda Palon mungil ngaten nek sampean nderek ngoten kula minggat benjing ben enten piwalese wong cilik. Aku gak melok-melok. Brawijaya minggat pisan teng Gunung Lawu ngoten lho. Nek ceritane teng kula ngoten. Berarti mboten. Jadi sampean isih teng Gunung Lawu niku enten Brawijaya. Keminggate teng Gunung Lawu ngoten lho. Berarti mboten niku Mbah nggih, mboten Raden Patah sing diselamaken niku nyebal. Mboten urusan Brawijaya, urusan Mbah Wali. Sunan Ngampel iku sing dukung. Didadekne raja kanggo tuntunan agama Islam teng Demak Bintara mriku. Mergo enten kerajaan kok rajane ora eneng. Sing Raden Patah wau. Nggih. Niku lalikan nggih kula ngoten. Nek sampean lalikan Raden Patah ke Brawijaya mboten ngertos kula. Nah sing terose niku Mbah, nek ceritane kan Raden Patah niku yogane Prabu Brawijaya nggih. Nggih tapi tengan lasikan, mboten dereng lahir. Dadi dirabi Raden Damar, disuka Raden Damar niku anake Brawijaya. Damar Wulan niku. Damar mboten, Damar ke anake mbokane setan kok Damar niku. Mboten Damar anak iki, yang Tuban. Yang Palombo mriki Damarulan anake Patih Udara salah kepatihan dadi Begawan Tunggul Manik niku njampangi lampahe Damarulan niku siji malih niki Raden Damar kok mboten Damarulan kok benten nggih benten mana niku Mbah pas Prabu Brawijaya diislamaken niku nggih mlebet Islam Mbah niku. Nggih mlebet tapi mboten dilampahi minggat ngoten lho. Mergo dielingaken Sabda Palon. Sabda Palon niku. Sabda Palon muring-muring Bang niku. Nggih mboten muring-muring pancene pun dadi mangsa nggih padha minggat dewe-dewe. Sabda Palon nggih minggat. Brawijaya nggih minggat, mengke kerajaan Majapahit pun runtuh. Antan kata-kata sena ilang ketaning bumi wau. Rasane jenenge kan Kerta Bumi. Kerajaan wonten Kerta Bumi niku gelare Brawijaya sinten mawon. Dadi Raja Majapahit nggih Brawijaya.
Masya Damarulan nggih Brawijaya. Masya Para Wisesa nggih Brawijaya. Artinya kan sebut dosa Damar Majapahit niku. Nggih. Rajane dosa. Nah, kok nami Brawijaya sing dadi raja teng Majapahit niku asal usule Raden Wijaya niku kan dadi raja teng niku mergo ngalahaken putusan Cina ngono. Cina niku janine kan ajeng gepuk negara Singasari. Nanging mboten ngertos Singasari mun silem dicegat kalih Raden Wiraraja ing Madura ditukaken teng Kediri rasane Prabu Jayakatwang. Dadi iki lho Singasari tole Kediri. Raja Jayakatwang niku Jaya Kawasa. Saking Cina niku. Mboten Kerajaan Kediri kok. Utusan Cina nyerang Kediri kalah Jayakatwang. Lajeng wangsul karang bosa basah kentekan bahan makan kentekan gaman diserang tentara Raden Wijaya kalih Wiraraja ing Madura. Kerajaan Sumenep Madura niku ngoten lho. Dan ini Nggih. Ade ngoten niku. Kalikane king Brawijaya niku basa Indo-Buddha niku raja. Sri raja. Nek empun Islam niku sultan ngoten lho. Nggih. Dadi Raden Patah nggih Sultan Demak mboten raja mboten Bro Demak ngoten. Bro nggih Brawijaya. Mbah, sakniki niku kan kathah tiyang belajar Jawa malih Mbah niki. Pun rame sakniki. Jeneng pun ajeng anu kok pun ajeng Pun titi wancine nggih niki. Ajeng bangun malih soalé ngaten. Nalika jaman taun 1917 nika mulai. Iki kula critakaken ing jaman taun 1917. Pitulah niku nek diitung jumlahe kan 8 siji kali 7. Nggih. Nek diitung saking tembung cara kuna tembung kawi eka duwi tri sat sapta eka duwi tri catur panca sat sapta asta nawa dasa. Jumlah 8 niku tiba asta. Asta niku tangan kalek nampa. Maka niku mulai pucukan. Besok bakal sedina ngelawat kadang-kadang wong mati ngelawat ping pindho sedina mati loro. Ana bereng nalika jaman niku. Mulai terus menerus pucukan ngantos sak mriki niki ngoten lho. Ngantos sampai niku. Buktine jaman corona nika nggih. Wong corona nika nggih nangani negara rakyat nglawat kan mantuk. Lho, tiyang mati ora dirupaka. Wis glundang-glundung kono wae. Lah niku buktine niku sampun wonten jongkolne nggih rumiyin. Nggih nalika jaman niku jaman 1917 niku mulai pucukan, mulai kawitane. 1917 Mbak. Nggih, mergo artine 8 niku asta niku tangan. Lho, karek nampa. Dikarek nampa niki jelas mboten kok karangan kok jelas. Nang niki kinten-kinten mucuki malih taun pinten, Mbah? Mboten mucuki nerusaken. Oh, berarti nggih nerusaken ngantos dugi mengalir saniki nggih. Teruse nggih. Ngalir terus. Nah, omonge tiyang-tiyang niku omong tiyang sepuh duka enten apa lan bodane kula nggih mboten ngertos besok nek ana taun bundur 5 niki ngadepi taun 2020 nggih enten guru-guru. Nggih. Kathah tiyang ngendikan ngoten, Pak. Lah nggih, nah niku sing diarani niku kan mboten diucapaken jelas.
Dadi niku urusane Gusti Allah. Nggih. Dadi Kedah atas-atas nggih. urusane dalang ngoten niku. Dalang marang wayang nggih miturut pakeme dalang ngoten lho. Urusane Gusti Allah. Di kula mboten ngertos. Buntut 5 Mbah niku. Nggih to mulai 45 agresi. Lajeng nggone 65 gedhok PKI. 55 gerakan Kahar Musakar Simbolon Sumitra pemberontakan boten karuan. Nggih. Kahar Musakar sampai turute. Teng pundi-pundi nggih teng Kalimantan teng Sumatera. Lajeng saterusé ngantos 75, 85. Enten malih sampai teng mriko. Nggih, wonten isine sedanten Mbah niku. Nggih, nek ana taun buntut 5 ana goro-goro namung ngoten to. Tapi kenyataane nggih wonten kok, Mbah. Lah buktine 65 enten PKI beli-belian ngono. Oh niku tahun 65 niku. 65. Oh nggih nggih. 65 niku. Berarti benjing niku nggih sontok winget Mbah nggih. Nggih, mulai 65 niku diarani nggone G30S. G gerakan 30 niku urip 3 sing tunggal 0. S niku namine September ulan 9. Hitungan apa mawon angger jumlah 12 telas. PKI mboten ngaran jebul malih. Ngoten lho. Oh. Dadi pun telas. Terus lajeng gestok. Padha niku gestok niku tekan tembung gerakan 1 Oktober dimenangaken sing menang Pancasila lho. Urut temen mboten kok kenging ditanggelaken negara kenging kula wantun. Namine gestok niku gerakan 1 Oktober niku gestok sing menang Pancasila lho. Pancasila kan tetep jaya sampai samriki lho. Garuda Pancasila lho, aku lah pendukungmu lho. Bukti nyata to niku. Dadi nek sampean nang babakan Raden Patah nelukaken Brawijaya kula mboten saged mergo mboten enten sejarahe. Nek sejarahe nggih sing ndukung Raden Patah niku Sunan Ngampel para wali ngoten lho. Nggih. Sunan Ampel niku ngetowani para wali. Hubungan kali Sunan Bonang dan Sunan Bonang niku nggih tiyang pendatang sing asli wali niku Jawi niku nemung Sunan Kalijaga tok. Jane tiyang luar. Sedaya tiyang luar nggih. Nggih. Namung Sunan Kalijaga niku sing asli tiyang Jawi nggih. Mulane sandangane blangkonan klambine lurik Solo lho, kan siji. Para wali kok sandangane ngono. Niku tiyambake katsokan kejawan. Tiyang Jawa ni anggone ngoten niku. Nah nek ngoten niku namine blangkonan. Blangkonan niku namine ikat ditaleni sek dados sekaker ngoten. Sekaker. Nggih, ditaleni sek niku terus diteruskan sekaker. Nah nek sak para santri, para Islam niku ketutuk. Dadi nek pun ngelempak nggih dirapati ngatenaken seplos tarikane dhuwit penak, pemerintahane penak. Mergo tiyang pun kerumpuk. Tutuki Mbah nggih. Nggih, ketu niku ketutuk. Tutuk tarikan Mbah nggih. Lho niku nggih sak benere. Nggih. Nanging kula didinesi tiyang nggih pun nyatane ngoten, critane ngoten lho. Tinggone ketutuk. Lah ketu saniki rupane mboten rupa-rupa, kadang enten putih breh. Niku asline gadane Mbah Kaji asli. Nanging kathah sing kaji palsu ngoten lho. Wong mboten kaji kok nganggo kutu putih. Saniki pun umum Mbah. Lah nggih ngoten niku kaji sing benere ngoten sing pun
Dunggene teng Mekah mriko Madinah niku sing asli. Nah nek kaji liya-liyane niku kaji napa? Kaji Ndolila. Napa maning Ndolila? Kaji Ndolila nggih tiron-tiron kaji. Tiron kaji. Tumbas ketune mawon nggih. Tumbas ketune mawon. Kaji kan kathah renane. Nggih. Kaji sokeh, disokong wong akeh. Yo. Kaji Wahyu, sawahe payu. Kaji Mansur, halamane oleh gusur. Nggih to, kaji niku kan kathah. Nah nek kejawen mboten ngoten, kaji nek kathah barang siji.